padha lan ngertenono nyaman wis sansaya tuwa kahanan horeg ana ing donya musa masih para jalma jalma padha ngumbar nafsu angkara wujud angin lan panase hawa mula bumi laut padha murka saka hawane jalma kang kurang tata ademe hawa bumi nuswantara balik nang ajaran Jawa Dipa Jawa iku sejalan hawa luhur budi ya iku